Kasilahan. Sak kulane dusun Temlawak. Sing arah tekan alas. Daerah terisolir termasuk e piye saka saka kelurahan aduh Perlu proses jalan dibeneri. Wis tak ku. Wis ngunduh pengpira iki? Pisan Mas. pisan. Entuk pirang mongi yum nyapa ngunduh mang yum yum mesora wede cu cu ya cu mung pelek kowe enturan terong lagi plan ma. lagi mahal tak go mbok edok mah sang pula lah ciut entah ngene iki yo entuk akah ngene iki seneng ah iki 19 gonku malah di 17 Wong berarti yang bisa orang warung gara-gara? Kalau e, panen terong di warung, yoo. orang panen di warung. Oh, itu ya? lah. Ya berarti ada duitnya kondi orang-orang panenan yang eh, masuk? Ya, orang-orang di warung ini. Ya, makanya oh. kan nanti panenan. Nah, maksudnya nih, di warung kan panen nggak apa siap. Oh. warung siapa nih sendiri? Enggak undang kue di warung kalau nggak beras, enggak di jelok. Ya lah, karena kasetnya. Ini iku Ya mok mlaku-mlaku pengen roh tanduran terong iki oh, si, eh, uh, nah, lho. siap layan. Siapanyen, ha. Hah? Takon Aku mok cara Pak. Pengerti semangat kerjane lho koyo ngene. Oh, semangat kerjane. Nah, ya iya. guys. Yes. Terong lagi oh. ngetran ya. Rekane dhuwur media karya kok nggih. Ah. Yeah. Wae kok ngono dadine ora bener ngerok dhuwit iki. info, ojo di like, subscribe, pae mo channel.